Sirku yo piye lho Pan, aku bingung ngono lho. Lek panggang ngene aku bak kere wanggan lho selawase. Karena manusia ya tidak hanya berhenti di titik itu saja ngono lho. Kita harus maju ke depan untuk meraih cita-cita dan impian kita ngono lho. Wah, masuk. Pengen ku sik akeh. Aku njaluk tulung kowe ngono lho, Mas. Aku kan ndak iso Inggris, blas. Iki blas ngono. Ora muni. Kowe iso Inggris ora? Nah, aku yo iso. Apa aku tak kursus ya, Pan? Sekolah neh ngono. Wong lawas kursus. Lah piye lho ora iso Inggris blas aku kok. Iki era digital, Mak. Kabeh iki HP. Era digital cop-copan TV karo anten ro komean. Mek kono aneh saiki wis canggih ngono lho. Terus Kok mek mangah lawas pikiranmu iki. Aku iki duwe sesuatu hal, Mak. Que beleza, ficou ó, uma bola.